Ranto iki anggere cedhak karo sunyah ni nyawangku terus elik ngono. Jane ya gawe maratuwa ya tak istokke. Piye? Ranto nek kowe ndek bojo, yen weruh wong ayu ndang mulya bojomu gugan. Heeh. Apa tok sunyane aku gugah bojoku ya ayu nyahni tenane. Ya Ram. Mbak Ramini. Dalam. Nek aku dadi kowe tak goleke dukun santet, ternyata dadi santet ndang mati. Ah, boten dadi napa Mas Petro? Upama kula niku dimoi kalih Pak Ranto ra apa-apa. Sajiaknya. Oh. Ya ora kowe. Lho, dek wingi aku wis dirasani Pak Bupati. Bupati ngendi kuwi, Mbak? Bupati Blambangan Minak Jinggo. Pangsulan Mbul. Kuwi Minak Jinggo iki ketoprak kok dadi. Lho lah wong pancen aku sok moco. Wingi ya ditimbali digoleki karo Pak Bupati. Tenane. Iya tenan kandha karo aku kok. Terus Nggo ganjel kulkas. Nek aku krungu kuwi dibutuhke Pak Lurah. Kon ngapa? Ya wis ben wong tak ikhlaske wae. piye-piye arep digersake kanggo apa? Nggih anu kentongan kelurahan ra ilang to. Dadi kowe gonjal gandul dituthuk sapa-sapa. Terima no Mbak Ramini petokno. Lho, upama kula niku arep dikersake Pak Lurah. Iya. Nggo kentongan to. Nggih. Ah pikir-pikir dulu dong. Ayo. Ajake. Aku ya mau kan. Iya. Lah metekno kan aku nggo kentongan tenan, ya yen sing nuthuk mung Pak Lurah wae tidak jadi masalah. Terus? Lah monggo kowe anggere wong liwate nuthuk apa ora mulai remuk. Mulai ya ajur sik apa. Ya Ora nusul iki. Tegese sis kamling iki anggere wong rak mbutuhke ngingek-ngingeke. Ya. Nuthuk kentongan. Gubeng desa gugah wong turu ben aja nang maling. Lah kowe sing becik ra ngono. Wong yo ngelingi aku dhewe wis wegah rondo. Heeh. Nuthuk wis wegah aku iki. Pangono nuthuk kentongan balko ya bongkone. Ya neng ya. Iya. Lah wong aku rondo ya diweden-wedeni timbul kok. Ngapa? Kandhane jaratan kono ana wong mati mringis lah. Iki lho timbul iki sing kandha. Apa? Maksudku iki tak pengen metu ngono lho. Wong metu ya ora urung mung dadi gawe. Lah iya. Akhire metu kon ngeterke kowe nek wis tekan nggone bingung. Tenan nimbul. Iki aku ning ndi? Itu wae pipis wis takon ngeterke wedi aku. Engko terno ya Bu ya. Sesuk tak tukoke jenang. Ya, Mbak. Jenang. Ning bahasa Inggris, Mbak. Bahasa Inggris. Heeh, nek basa Jawa betina krungu terus ulur kampang. Ya. Bahasa Indonesia ya kulino krungu. Bahasa Inggris. Yo. Ning kula duwene Inggris plesetan lho Mas. Ora apa-apa anggere ora kepleset tenan. Ki bahasa Inggris wong bapake nang Inggris ra iso mlebu omah. Lah kok saged ngene? Kuncine keri ning reparasi. Kunci Inggris. Kunci Inggris. Piye Bapak? Wingi gawa kok. Apa Wingi gawa Oh. garam apa? garam Inggris. Kayae to. Nggo tambah weteng. Sampean dikira gula ta? Lah ya tau mbe kok dadi bengi dumadakan aku kaya ngono kedadeane ya. Abang. Apa aku anu ya kuwi ya. Sajake aku arep hamil apa ya kowe. Teng kruwes ki wetengku. Pak. Ngerti yen sampean ya tindak aku wegah, Pak. Lho, ya apa ta? Lah piye terus ngomah lak komplang to ki mang tinggal? Ngapa? Lah terus kucinge ki piye coba? Iya ya ndase banteng barang kan jadi si kucing ya. Mungkin. Aku ki dadi kalah mbek kucing ki. Kucing mangan awak ki aku mengentuk lokomotif pecah ki. Lah salahe Bapak Randang Dar kok. Ayo Pak nyodaro ki lho tak kei sing gas. Pitu kon ngentekke gek paite rasane. Awak glatake ora ilo-ilo. Nyataku ndak anak sunyane karo Ramin iki kaya dipateni kok. Sebabe Apa ning wong bar mana anyaran kok kandhane bothok. Tak pangan ki tapel bayi raidan to. lah ngono kaya diulu, mbok dilepek. Emah bacut tok. Lah. Sampean kok gak wingi kok di dukani karo sibu ki apa to, Pak? Perkarane kucing ki mau to. Ora. Apa? Lah apa sebabe?
anduk ibumu tak pangan kok. Lah kandha soto babat iki dikum ki anduk dikum ra idan to. Ada digawel-gawel. Ning ya tak ulu ah wong anduke wong ayu iki kok. Ya. Ya sunjo. Saking katresnan nggih Mas Gareng. Ya, pokoke bangsa asmara. Nggih witing tresno. Yes. This is of the sing of the falling love. Apa kuwi? Nah, sing asli. Falling love iki gandrung ngono. Oh, nah kula witing tresno ki witing tresem. Ya ngono ngene golek duit ya kena Ya. ngono. Oh, pokoke sauni-unimu lah wis. Agar sing muni sunyahne rak dadi. Ha iya. Dadi Ya. jalanan saka kulino ki nek kula ya jalan bikaosaken kulainen ngono. Nah aku biar bikin aing lipeten. Tembang sainem. Apa sainem sino? Cembe, Napa? kambu. Nek saijen iki sajen. Oh, saijen iki sajen. Heeh, yae kok. Saijen elen. Apa? Sajene ilang colong bocah. Yo. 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 We got to fall Ya, ben ditutuke sik. in love 'cause we meet day by day. Silent, silent. Let's make your wish to heaven. Don't forget me, oh darling. We must to go together. I love you. Yes. Aja. Yes, sing ngono lho, Mas. Apa timbul ke muni ya ora nganggo irama to? Piye? Yes. Tak yo, nganggo irama. Yes. Yes. Oh, kuwi ora manut laras kuwi. No. Yo, Muni yes ya kalah mbek mbahku. apa? Simbah jam 3 bengi iso muni yes kok. Yes wes. Ayo, Mbak. Yes, tutuke, Mbak. What do you do? I always love you. Nice, very nice, nice, nice. Your breath to you, so to you. Wah. Cineman ular kambang. Cineman ular kambang nganggo basa Inggris ning basa gojekan, Truk. Aja dianggap serius. Iya. Iya. Ora dadi ngopo Kang Garing nggo nyalini rasa. Mulane kuwi. Ya. Coba. Teruske yo Kang Garing. Lha iya no. Iki coba aku tak njajal gawanku sing saka omah. Nggawa pira, Truk? Nggawa 8. 8? Ya. Wong ki warang nggono paten dienggo terusan. Nek semplok siji salin sijine. Legrek siji salin sijine. Dadi ana sarepe terus. Iya. Panjen ya takon sing ati-ati wong usum-usum gawean rame apa meneh didhawuhi karo Indosiar iki terus berlanjut. Nyatane
Wong 19 nggon iku ora sithik kok. Ah iya. Mula awake dijogo. Nah, mangan aja akeh-akeh karo disiriki sing bangsa telutuh-telutuh kuwi aja dipangan. Iya. Tenan kuwi marang rusak swara. Goreng-gorengan aja dipangan. Ya. Aja mangan sego. Ya, aja ngombe. Ngintir-intir ngono kuwi ngawur ora. Lho, aku tak nyuwun karo panjenengane Ibu Hajah Wajinah sing bawa. Oh ya, bawa. Heeh. Bawane sinom grandel. Bawane sinom grandel Sredro Patete Sanga. Go tibake Jawa Timuran, Tru. Oh ya, Jawa Timuran. Ya, Jawa Timuran. Jawa Timuran kok dibagi loro. Sing gandang jula-juline Mbak Parsi, sing apa jula-juline tretek Mbak Anggana Suparmi. Wah ya. Duwe bagian dhewe-dhewe. Lho iya. Duwe fak dhewe-dhewe. Ngono. Nek bangsa Semarangan kuwi Ibu Sutantina. Nek bangsa tregel-tregel Mbak Windarti. Nek klasik kuwi nyonyaku. Nek ya ana terus sinden ki ora munine ngentut terus. Minggat kono kok. Ya coba, monggo Bu Hajah Wajinah. Menika kula aturaken dhumateng para kadang-kadang kula sutresna budaya ingkang dalu menika kepareng rawuh ngestreni wonten ing Indosiar. Sugeng midhangetaken, sugeng menapa kemawon. Mugi-mugi panjenengan sedaya tansah winantu ing karahayon nglestariaken kabudayan dan selamat untuk Indosiar, memang untuk Anda. Ya. Coba kayak apa? Ya. Aja, monggo Bu Hajah Wajinah. Manisku kang mujiwat agawe ruciting nenoe cengkok nyendal pancing diagem Bu. Aja. Aduh yo. Petro lho. Ngrungokno apa lho? Jago lah. Kang asih nano upama amanduta Rami tertentu tak tuh ibarat wong numpak Trap. Anu mungkin lho. Cedak-cedak iki lho. Ngapa? Keri. Kowe iki aja ning kono lungguh kene. Bocah kok sumek.
ibarat wong piyambak Bu Wajina no temakunjing hanggen jangan neng paku lingan sing dadekke Mas Ranto enggak Mas dadekke jula-juli Mas no tuku kloso neng pinggir toko Ranto tuwa kaya Yoko. Mas Ranto Yoko kocanan Yoko kaya kebo Heeh. terus nano Arep tuwa wong isih prai oke rondo sing ngedani. Ngono salah pena dhewe. penak iki terus ya Welu ireng-ireng bojo telu mateng bareng.
pisan.